orang tidak kagum Gus. Heh. Mangga. Ya mobilnya tasih repot napa anu. Mungkin kita tak serempet, mungkin kita sahabat-sahabat TNS kita kata sangat. Boten mawi ngawi, Jawa Timur, Jawa Tengah, mungkin boten. Lagi buat menawi visi-misi utawi tujuan Pak Depuan menika kalau wau wonten mangan kita sambutan sambut dipun. Jangan dikangen buat menawi makatan. Namun buat naik mangi penjenengan Gus Nur kerso tindak panggung ya alhamdulillah. Oh gitu kerso. Alhamdulillah monggo. Cakra menika adalah cahaya, terus lajeng Lodaya menika macan.
Anu macam kucing, lagi macam terus Nusantara niko meliputi NKRI harga mati, ya mati. Ampun dunia ngomong berdiri dunia, ini pun apa? Berapa yang mati ni? Berapa jenengan dewasa jeneng apa? NKRI harga, iya jenengan dewasa jeneng apa? Ini pun apa? NKRI coba ulangi. Waduh, coba. Padepokan adalah tempat, cakra adalah cahaya, Lodaya adalah macan, lajeng Nusantara menika NKRI harga mati di sini. Kula badhe menika. Wah, niku iso menika iso teng donya, iso teng akhirat, iso teng donya wong kula ndi wong jero. Pantes padha ndak ndek wau pas teng majelis, nggih. Kula gumeman kalih Mbah Garen. Sapa nika kula sanjang Mbah kula niki rai kula kurang putih. Saged wedhi mboten. Terose saged. Utawa kok lahir iki. Aku kula niku lak dadi pekewo to aku. Wis pancen priksane ra iso mbedake ndek kanane digusih lak katon. Mungkin jenengan gatesan kula mawon. Mungkin lak kula terus jenengan putih corengan kula nggih corengan Mbah. Malah kula sebagian bayare. Mboten apa-apa, tapi aja mlebu aku. Oke, jelas bujung kok sih dene. Pak boten-boten kok boten-boten nggih, boten nggih. Boten. Sesuk nggih niki nggih ngiras pantes lho niki enggak jenguk tulung. Nggih. Nggih, nopo-nopo kuwi nggih nek santet nopo pripun. Lah tukange niko. Tukange santet niko. Tapi kok mantan nih. Oh, mau tak santet. Niko kok gumun nak nggo di bojo kok ila bojone kek kek mbok santet mbok pek dhewe Mas. Kalau gue nih bujuni timo nih kalau gue ya, tepung di bujuni. Bujuni darangnya. Botak-botak bujuni mata cang mata dukun ya. Bundi, kok ical? Ada. Oh, biasanya gue untak nanti. Padahal Pak Widodo, Gendeng Widodo, ini mati cerita kali ini. Oke. Gus, kulo niku, buju kulo niku papat. Papat mau pakai papat, pakai papat. Ngoten, terusin bener mau buat tetap gue. Oh, dia leras. Wah, ya lah. Kok jenenge gak cincalane? Oh, mboten. Oh, alah, Mas, Mas. Ya bagus lho. Iya, rapi ping sekarang. Wah, sing petak nang endi Mas ya? Pengen. Tapi riyen, pesek kurang sakti. Sebab sak mereka bapak kula niku bojone 8. Halo, malah. Oh. Sakti pundi? Mungkin bapak ngerti nggih nggih wolu lho wolu setiap bojo anake loro dadi 16 rata-rata wedok kabeh lanang dhewe kula aja dibuloki buntute nek ora mburi 16 ku putri sedaya nek kakune mung jenengan mboten putri sedaya katanya putri nak putri sedaya lah kula wedok kok piye. Lagi terus saya sering molas niku putri saya setunggal kakung lah kata nanti aku tuh hati-hati menghentikan kalau aku sih hati-hati lagi kok kedengotan kita nggak hati kakungnya namun jenengan piyambak gue tuh takut kali bapak kok lanangnya mau ngaku tok pak pun dia tuh kudu tok gue pegel nanti kalau takut niku jawabnya pernah sebabnya matu mungkin sebel mata sebel mata nggak sebel mata. Kali merah di segel orang muda. Yes, itu enter anu ni. Untuk enter orang. Kalau anu kalau rakyat yang rakyat entok segel muda itu tak anu. Kalau tinggal ke mereka. Kalau cepat itu pun. Monggo anda monggo. Pelaju tapi satu menit yo. Gin satu menit. Gin. Gulei jangan gulei nak ketemu tapi jemputnya iso terus. Pun buat pilih bayaran mau. Oh pilih bayaran mau. Dan terus pulau kenal kali Pak Dalam Gendeng Widodo. Gendengnya lebih antar ya. Balik boleh betul. Gigi Gendeng Widodo. Nah saat menikuan itu ceritanya itu panjang kali lipat kali tinggi kali luas sama dengan orang muda sama dengan bangunan. Oh oke sama dengan. Sebabnya jujur ini kan lebih bangun. Gigi lebih bangun bangun mungkin tak rampung amin finishing semakin syukur amin amplopirnya itu sebabnya kalau
niku yang pertama teng kula niku amplop niku 3 juta jarine. Jarine wonten nggih Pak Dalang? Nggih, niku enten sing ngono wonten. Oh, ngoten dhewean jelasne. Sing penting diamini mawon nggih. Diamini mawon muga-muga kathah amplop niku sugih. Amin. Nggih, bagi hasil kalian. Amin nggih. Mboten kalian jenengan maksudnya. Kok kula nak ngeten-ngeten mawon ya? Napa-napa kok bagi amini tok. Dados kula kenal Pak Dalang Widodo sakmenika niku critane niku rada-rada padu. Niku padu ilmu. Mboten kok dijuloke jungkel teng sawah. Perkara niku. Perkara niku mriku rada pengen njaluk duit tapi kula mboten gadah duit. Oh. Dados critane sakmenika Pak Widodo niku telepon kalih kula. Ngaku-ngaku dukung sampean, mbok sejatine saged nyana temo boten nyata-nyatane kula niku pek mati. Sebabe posisi kula diantep kalih Pak Widodo niku, kula niku setik-setik kula nyemplung teng jurang. Niku. Dhuwure niku nggih kurang luweh enten 1,5 meter. Geblake teng wingking ngaten iki tengel kula riyen. Disantet niku. Nggih dicungkelke nggih niku. Nah, terus jadi kan pengen dijungkelke itu mau potong botol. Sebabnya dijungkelke itu sakit. Iki mungkin jadi gara-gara botol pak. Ya pribon, ini mulai pribon. Pribon berdekat loh ini. Ampun santai. Tanggapan pisang itu ngerak nyowo. Ya kalau dikandai kali Pak Dalang loh kok ngotot nih. Pribon, anu gini. Sak dibare, ini ku dawak ini terus. Lah, badan itu mau tangi. Gini. Sebabnya dawaknya terkandang. Oke, datang gue itu terbang pak. Tapi ragus pak bacok jadi. Jangan itu tengada bos. Oke. Nah jadi apa yang ngertos? Pas kulo jengkal niku kulo ngandap ambruk teng jurang sama niko. Langsung kulo tangi kulo mau cetak di. Astagfirullah tadi. Boten niku istighfar. Dolake pasti baru astagfirullah tadi. Allah akbar. Ngoten boten. Boten. Berarti kulo demen aduh. Oh takbir niku aduh ngoten. Boten takbir niku aduh niku capan. Berarti niki nek kalih bojone ya sok takbir niku. Pripun? Aduh. Nggih, nggih, saya. Lah padha sok menika kan ngakune niku dukung santet. Lah kula niku sadeleke ketemu kali Pak Widodo sakmenika sapa ketemu kali sanjange beliau niku adik tunggal guru kali yang baik. Lah sampun salah dalan terus lewat kula niku waras pikire. Alhamdulillah terus ngucapke dua kalimat syahadat kula tuntun badhe niku alhamdulillah sampai saya niki belajar ikro. Niku. Adik, adik seperguruan nih. Oh, adik seperguruan. Cerita nih mau cari ikro. Iya. Iya. Kakaknya dia belajar ikro. Jilid suci. Jilid pinter mas. 0,1. Iya, iya. Lo nih gue juara ada kecamatan loh. Kecamatan Budi. Kecamatan Panean nih gue juara nih. Oh, nih ada pilihan rumah nih. Oh, ngotem. Pantes. Dia kalau dia ngotem. Nih gue lah, Pak Doni gue. Piang buah ini tu ngamuk-ngamuk dengan telefon pula tu gini. Terus patulah mereka. Patu dengan mereka piang buah ini. Ngaku kalah, bu kalah, bukan aku kalah. Sebabnya pula hukum, pula si kudu ini kalah. Nego, kudu ini pula si kalah. Lah, piang buah ini tu mau telak-telak, mau ambon-ambon, terus nyewon tombo pula tambah ni. Lah, ceker kali ini tu. Suku. Oh suku, saya ini gantos jenengnya. Dalang kok suku. Oh nggih. Suku ne kalih niku. Nggih. Niku kula obati, badhe niku piyambake niku lumpuh petang jam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kaya so alhamdulillah niku. Iki dulurmu iki rada sing jenenge gendeng iso apa to jenenge? Ayo. Niku terus sukune lumpuh. Nggih, sekawan jam. Nggih. Mboten saged diperpanjang ngoten niku. Aku nak ngomong karo gare iki ya rada mumet yo nek. Mboten sing petang jam niku mboten Mas Sate ya kanca Mas. Sikil iki mboten kan mboten sikil tengah.
Oh, ngeten. Nggih. Nek sikil tenganku napa ngoten niku? Sampar ngeten. Oh, sampar. Mboten sampar kok ya, Mbak. Nek aja ngambil, kalau sikil sijine nggih nyagaki. Oh, alah. Nek kula niku cagak kula niki. Niki, rada dawa sikil ngoten niki. Sikil. Heeh. Nek cilik. Oh, iya cilik. Lajeng nang mriku piyambake niku ngaku ternyata sukune kalih niku wonten galane. Lah piyambake niku ngendikan teng kula Gus matur suwun. Tapi kula nyuwun ngapunten. Terus kok tambah banter iki? Banter, Pak. Dados kados bukti kawan tenan. Menika bak suku sekawan jam ingkang pecah menika, Gus. Nggih. Nggih. Dados sakmenika Pak Dalang Widodo niku crita nyuwun ngapunten ugi matur suwun. Lah kula tak mati matur suwun napa, Mbah? Sebab kula mboten ngertos napa Pak Dalang. Ngertos kula nggih Mbah Bagiku. Nah, matur suwun napa? Matur suwun jenengan sampun kepanggih kalih kula, terus jenengan bantu kula mucalaken gawan kula wonten teng suku kalih. Kiwo lan tengen sak niko. Maksudnya pripun? Kulo niku boten ngertos apa napa. Jenengan nyuwun tambah kulo tambani. Lah kok jenengan matur suwun niku matur suwun bucal niku bucal napa? Teng suku kali kulo niku sejatine enten pusaka keris gaman. Rek kalau riyen kulo bugi nau tolabung ilmu niku diiseni kali guru kulo. Ceritane ngoten ku bener ora. Sokan mata sih niku kok. Ya bakdo niku niku nek ra tau les niku lak mau nek ngomongan karo bojone nggih. Nggih. Mula-mula niku kadang-kadang curiga nek dilihat kebiyane. Kadang-kadang kula mertamu niku bojone kok teng ngendi? Anu, nguk-nguk padahal kuwatan. Godhok banyu. Nek mburi godhok banyu. Ngoten. Ampun salah tangkep, nggih. Ngoten. Mas, kanca ya, Mas. Kanca ya, Mas. Iya, saiki kanca, sesuk aja. Kanca masalah. Kita sini kendangku, Mas. Tak teruske mau lagi. Nggih, Pak. Aku tak pedhu terus. Lanjut. Pak Eko. Nah. Badhe niku Pak Widodo dalang sakmenika langsung nyuwun ngapura. Lah kula tak ngerti ngapura napa, Pak? Arumbah. Ngapura niku Gus. Kula niku ngapusi jenengan. Tukang ngapus-ngapus niku. Lah kok lu kok diapusi? Yo yo wis batin. Nggih. Jenengan ngapusi napa, Mbah? Kula niku sejatosine mboten dukun santet. Lah napa? Mengke becik jeneng bakalan ngatos piyambak. Nak pun kok dadi wayah. Mboten nek mboten dukun santet, kok dukun cabul. Dudu aku sing ngomong lho ya. Dudu aku sing ngomong. Ora aku. Lah bokong dilemahke mula kula niku nek ngomong tak genahke. Oh, mantap. Gini. Aku mau pantun juga ya lali. Dilingi-lingi ngene, betul. Oh, dilingi ngene. Iki nanggap-nanggap dhewe santai mawon. Oh, nggih, tunggu dhewe. Lajeng Pak Widodo sakmenika kula tangleti, mapunten napa? Kula niki sejatosipun mboten dipun santai. Lah napa jenengan bakal ngertos piyambak biji? Nggih. Nak pun titi wancine. Lah terus sing mbok maksud iku piye ketemuan iki? Kula namung pengin ngertos sejatine jenengan. Napa leres jenengan niku sampun kepake kalih sedulur kula sing wonten Ponorogo. Sing endi? Sing niki. Oh, alah sing iki to. Nggih, lha pripun napa jenengan ajeng ngamuk-ngamuk kula? Kula metu pistol niki. Yo. Gobyo. Pistol. Lha nggih, pistole gobyo mboten. Nggih, beda kampung. Tangki mawon. Dadi niku nggih, dadi niku piyambake crita Gus ngapunten. Kula bertahun-tahun pados kiai, bahkan kula teng Habib Syekh Asyikaf, kula tenggene Gustom Ngariboyo Magetan, kula tenggene Bayai Kunan Magetan. Nah, dan kiai guru kula Mbah Abdul Wahid piyambake suwat pengen bucal perkara elek sing teng sukune nang menika niku mboten bucal, mboten medal. Lah kok mboten sengaja piyambake nyuwun tamba niku lha kok bablas kabehane. Untuk pusaka gamat sing
intine boten bablas. Nggih, bablas ki boten pati meneh. Sing bal modot wae. Boten, boten sing bal modot nang piyambake. Slentik modot. Nggih, slentik modot. Nah, itu kasus nyata nih Mas Arek. Bila kos gaman kulo sing cerita-cerita sesungguhnya nggih. Iku gaman sing kulo domo-domo niku nggih. Icang boten karuan nggih kae Gus niku. Nggih, nggih. Jane yen nonton proyektor aja kulo setel teng mriki. Gambare wujude Pak Widodo posisi niku. Tapi mboten enten. Niku. Nah. Ajeng kulo setel kajeni ngertos ben isin. Tapi dilihatnya Gusti Allah ngerasake lentu. Mboten angsal ngisin-ngisin ke wong. Kok mau disin wong niku ya ora ngisin. Oh, wonten. Oh, ya dalah. Nggih, nggih. Kanca kula kok, Pak. Nggih, kancane keren apa kanca napa? Dadu. Kanca dadu. Terakhir kapan? Terakhir kapan? Nggih, dereng dangu. Mengke kula iwangi pasang nggih. Nggih. Niku entuk cakepan mayang mawon dadi golekan mergo dadu kok. Nggih. Ya lajeng perkara niku lha katamu kepanggih niku dados sedulur ngantos saiki. Jalaran niku sakmenika dados sedherek kang raket nggih niku alhamdulillah. Lah terus piyambake niku ngendikan Gus kula pengin pengin napa? Pengin nderek jenengan. Sampai di bujuk kok turun sampun. Lek bujumu piye? Nggih, monggo kersa nderek mawon kali jenengan. Ya wis saya perang bujumu sih. Ana wis mbok openi bali orene. Kula ngoten. Mertos maksud kula. Nggih, nggih. Nggih, ya wae mboten mertos. Angger gagal paham terus. Nggih, paham gagal. Nggih. Nek kula niku jane mudeng mona. Lah, lajeng nggih. Jenengan cepet apa? Boten, boten apa boten. Macam rumahnya tak. Jangan boten lebih kalau Pak Widodo. Wow. Nah, aku tak matuin, tak matuin ya. Aman pak, aman pak, aman pak. Dapat dua maksudnya. Boten pak. Boten. Beriku. Ribut. Dua beriku pak ada dua pak ilmu ni. Ilmu ni apa? Ngilmu ni pun lah. Nih, kalau boten mani pak ada jalan itu boten mani pak. Nih. Pada intinya. Nih. Kulo kepanggih kali Pak Dalang niku dados sedulur raket ngantos seminggu. Amin. Nggih. Lah, rencana kulo nggih sedulur selawas. Nggih. Niku suwunane kulo. Alhamdulillah. Sanggup Pak dados sedulur sedherek sanggup? Nggih, niku tetep sanggup. Lahir batin nggih. Wong kulo wis akeh corona niku sing ngopeni nggih mriku. Lahir batin iki sedulur nggih. Alhamdulillah. Ikhlas. Ikhlas mesti tekan ndi iki lho. Ikhlas lho niki. Sesok-esok bayarane seduluran. Lah nggih, halo nggih. Ora nganggo duit ya. Mboten wae sarangan tok sedulur lho iki. Do, ngaten duite sok pake jenengan nggih. Nun, duite sok pake jenengan nggih. Enggak no, kan ketok lho sing membutuhkan to, Pak. Halo Pak, dulu pas dadu kok. Mboten, Pak. Mboten. Mboten, Pak. Nggih. Intine nggih mugi-mugi sedulur-sedulur wonten teng mriki, sedherek-sedherek kula. Wabil khusus panjenengan Mbah Gareng. Mugi-mugi dados sedulur kula salawase. Amin. Dunya ugi akhirate, muga-muga kula panjenengan sedaya saged lenggah wonten ngersanipun Gusti Allah teng sandingipun Rasulullah. Amin. Amin. Nggih, sak wonten mawon ocehan ngecaprake kula daripada mengke dobyali kabeh. Boten usami remen wong tresno karo panjenengan nggani ngantos rampung. Nggih, anu sapreke pun kathah. Subeker, subeker. Nah, subeker alhamdulillah pinten nggih lu suping. Ajeng sekawan atus lu pinten. YouTube kula sapreke 4. 4 juta lu pinten. Aku mau keluar sile HP ini langsung mau judul makanya jadikan mereka betul situ betul putih shootingnya putih kameranya putih bayangan. Oh bayangan maksud lo mungkin jadikan ini suka nih judul nopo nih kongil ngerjani Gus Nur Samsul oke ikas nih seduluran oke saya bayaran sih toh bagi hasil wanita roh sapre papa tak bagi hasil.
Jenenge keakrabane pancen kedangaten nggih, Gus. Nggih, dadi bahasane kalian-kalian banyolan, keguyonan kesane akrab tiada jarak. Nek sampun akrab niku badhe menyampaikan menapa kemawon langkung sekeco. Nggih, hebat. Iki sampun. Sampun. Nggih, kula mirengke jenengan terus, kula ra medhi-medhi. Nggih. Nggih. Pokoke intine ngoten, nyuwun ngapunten, kirang langkunge, ngapunten matur kula, mugi-mugi dadosaken hikmah di balik kisah pertemuan kita berdua. Amin. Amin. Ya pun sudah malek tuh. Pripun nembang? Nembe akhir lho. Kok nembang-nembang nopo? Lho nopo-nopo, Gus? Kula niku sagete namung nopo nggih? Sesukuan niku lak kebak ilmu to nggih? Nggih. Kebak ilmu budaya lak nggih wonten. Iki ngerti nembang niku lak perangane budaya lak ngaten ta nggih, Gus? Nembang. Ya aku dikerjani rene. Terus babar bubar bubar. Ampun. Kula sagete ngomong selawat alaikum satu. Nah niku. Selawat riyen Gus, kesane selamat donya akhirat Gus. Ngetos maknane selawat alaikum satu niku ngetos. Lha lah mula jenengan selawat kula tak krungu Gus. Kesane kula ngetos Gus. Aku menang. Selawat alaikum satu niku karya Ijayah ciptaan dari Mbah Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari selaku pendiri dan pimpinan Nahdlatul Ulama. Jenengan MU napa? MU. Kafirun. Apa iki? Swarga katut neraka Indra ngoten. Oke, mungkin lebih suarga ya. Oh, kula tuh rakam resik-resik semuci-suci. Boten kula tuh nak elek, tak among kelek kula niku kok. Nggih. Nak jenengan ganteng boten gak kelak dicowak-cowak. Napa-napa kula teng neraka pun trimo kok. Oh, ngoten. Nggih, ini ngomong tamu. Oh. Oh, Mas Dodo kinarak, ngoten saged kula. Among tamu teng neraka. Sebenarnya pernah dadi dukun. Nggih. Boten hati-hati sampai kok cegiang ning dalan karo Bawi Dodo. Cegat mriko metu mriko. Oh, ngoten. Dalane niku iki dicegat kalih rencang-rencang iki. Ya ora muleh. Ora muleh. Nginep mriki nggih. Nggih. Tempat dipokan mau. Mengki tak kandhani panggonane ya. Nggih, nggih. Tak kandhani. Selawat nggih, Gus. Nggih, selawat sareng-sareng di iringi kalih gamelan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wa'ala li sayyidina Muhammad. Moga li khamsatu
sampun cekap sawonten Mbah Gareng matur suwun kagem Mbah Widodo ugi Mbah Gareng ugi rencang-rencang yoga mungkin-mungkin lancar sedaya kata-kata halangan pun napa sehat bakas waras lahir di batin jembar rezekine jembar utune. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gendang, ikan, dok, seragam, ikan, batu.